Soger kaya jeruk. Woi. Izin ke Mas Adi, ayo joget lagi sama Mbak Ajeng. Nek, rekon aku kene. Ya. Ini pengawal raja dan ratu. Bagus. Ugi sing rawuh Bos Budi mengke tenggo lagune. Siap, pokoknya buat bos-bos yang hadir pada kesempatan malam hari ini, terima kasih atas kehadirannya, ditunggu request lagunya juga yang di sebelah sana Mas Gino. Ayo. Pungkasane tak trimo lelakonku. Senadyan perih jroning Bersama duo iki
rasane tak trimo lakonku nadyan pereng jroning atiku muga Gusti paring pepagang kabeh lelakon urip iki. Masih ada Rakil Saputri, Anjar, juga ada Anin, Donita, juga ada Nuriska. Yuk kita jalan-jalan bersama Donita Jaya.
maksa ingsun lakone stangaya mara kalawan pekak hawa kang atur angkara senadyan setan kentayangan tansah gawe rupeda hingga pupuse jaman spesial Bapak Toto, monggo Pak Toto. Soma biare ngasompo matusane ne prawito Samekyo wakak podo bangun projo sampurno Sakolo tito mokso Kolo betu nyoto serno Yaseng rasa Sajroning jiwa raga
Ditugas ke lewong kok mas. Spesial buat keluarga besar Saiful Hajat, monggo ini lewong. Ayo. Apa bos? Ayo Pak Win. Tetapi lewong hatiku alikane sepisan katamu wong ayu pembojaanku gondo ati rinten siang dalu. Ayo Mbak E. Mas Bagus. Ya, lemo ya isetoro kakana piso loloke atiku. Terima kasih. Bendang kemana-mana kita ya. Doriska ya ditemani sama nih buat pasukan Sabar bos, sabar bos. Sabda panditoraku merengas liramu tatyo ing asisku mokiku sing ilani tresnaku bakal dinomo mati. Dicabut lagi yo. Spesial buat keluarga besar Saiful Hajat juga pasukan Batin yuk. Bariki dipersiapkan Mbak Meti ya Mas ya? Iya, nanti dipersiapkan habis ini Mbak Meti nggih. Nanti lagunya apa dipersiapkan nanti bisa bergabung sama Donita. Oh, ada 5 Mbak, Mas lagunya. Ya, nanti tak konfirmasi dulu nggih Mas Adi ya. Sabda panditoraku. Ayo masih. Mring sliramu padha ing sisihku.
bakal ginowo mati. Nggih matur sebanu dulu ke semuanya nggih matur sebanu. Capek gunung deh. Iya. Peti bablas ke. Monggo ini spesial nanti kita medley nggih. Pokoknya buat Karang Taruna harap merapat ke sini karena waktu juga terbatas. Tentunya kami dari Donita Jaya Campusari. Artinya sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya mengingat besok kita masih beraktivitas. Jambu alas, bablas ke Caping Gunung. Sekaligus permintaan spesial buat keluarga besar Karang Taruna. Yuk kita joget bareng bersama Donita Jaya. Terus kelingan ramah kemoyone tresno lan kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone. Ayo baca ayo. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra nglakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin. Mati-mati ora bakal luru ganti. Sehidup semati seneng lan sedih ayo bareng dilakoni. Jambu alas manis rasane kadang gelas tak anteni randane. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra nglakon melu duweni. Monggo Karang Taruna Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin. Ora bakal rasane nampian gelas tak anteni randane. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno.
monggo. Ini spesial yang punya sampai gunung. Langsung diputur sama Donita Jaya. Spesial buat Karang Taruna asik. Turutan sing dikatakan yen ninggal janjine saiki opo lali ning gunung tak cadongi seko bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara lopo monggo Karang Taruna jika spesial buat dulur-dulurku semuanya matur sembah nuwun. Kek zaman berjuang jur kelingan
ono ngendi jane wis menang keturutan sing digadang biyen nate janjine saiki opo lali neng gunung tak cadoki sego jagung yen mendung tak silih sampai nanti masih ada satu buah lagu lagi setelah sampai gunung, monggo buat dulu-dulu semuanya konfirmasi lagu ini terakhir, monggo apa perahu layar ge perahu layar ya sokor bisa nyaman gunung desa dadi rajo ora gone padha lara lopo hapunten nggih bosku, ini sebagai lagu closing, lagu terakhir dari kami Glorita Jaya perahu layar. Monggo dulur-dulur pasukan batik juga buat seluruh ketua panitia Bapak Sebanun, Bapak RT, Pak RW lingkungan setempat, terima kasih bos-bosku yang hadir, terima kasih. Monggo Pak Widodo nyanyi. Yo koncone kise gembira alera merah banyune segara ahliya numpak perahu layar dina minggu kepari wisata alon praune wis rasa luka lesu ade jamin jempol sore ipeka lopo kapan gawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Aja diklerake iki Pak Widodo. Mas aja diklerake aja dipoyoki karepku njaluk diesemi tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri jaman budaya pancene bener kandamu.
Ini masih dibonis satu buah lagu lagi lagu terakhir kita tadi masih matur banun. Satenane aku ora ngapusi isi tresno sliramu. Sewu kutha wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning ngendi. Pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa nemoni. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isi tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya lilo aku lilo, yo mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senadyan sak keteping moto tak gotombo kangen jroning dodo. Donita Jaya Saja Sedih. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isi tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya lilo aku lilo, yo mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senadyan sak keteping moto tak gotombo kangen jroning dodo. Masih bersama Donita. Mas Adi jogetnya sama jadi ya. Ibu joget Bu. Kita joget nyatunya yuk. Ayo joget. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isi tresno
umpamane kowe wis mulya lilo aku lilo yo mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu setapian sak kedemping moto tanggo tonggo kangen jroning dodo yo tak ke bawah wis tak coba nglalekake jenengmu saka hatiku sak tenane aku ora ngepuji isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lilo lilo yo mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu serapian sak kedemping moto tanggo tonggo kangen jroning dodo serapian wektu mung sedelo tanggo tonggo kangen jroning Dek, 1000 kutha. Penyanyi Dewi tul siji lho. Lah iki Pokoknya nanti Mbak Ajeng ditunggu ya. Iya. Pokoknya request lagunya juga nanti joget bareng bersama Donita Jaya kembali. bawah. Gil, Apa wes? Gil, tak pikir kata-kata malam hari ini apa Pak Widodo? Ini Bu yang diajak joget loh Bapak. Ayo ibu pundi ibu niki. Bos Nur, lebusnya nanti masih antri ya bos ya. Oke. Siang Batara Ratri Bunda monggo Bunda. mong eling manis sing janji setiaku iso aduweni marang sang Hyang Laksmi asik. Rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane kakang baling jani janji sabaya mati sabaya mati
manis sing ati setiamu bisa duweni Mbak Ria belum kelar loh lagunya loh Mbak. Terima kasih banyak Mbak Ria. Sulaki Pak Widodo mboten nambah Pak Widodo, sampun. AA Budi. Ayo. Oke Bos Ayam yang punya wilayah ya. Monggo ini Surabaya. Bos Nur, masih semangat Bos Nur. Oke baik. Denok gandolane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi kau denok kandolane hati tegane nyulayani
jane aku tresno lilakno aku ati ra kuat tanda rasa rasa teronta-ronta cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan tukang mas jane aku tresno lilakno aku lunga Desa iki dudu wong dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jalo amung kesabaran, mugi Allah paring kesempatan. ada patiku ben aku ora mlayu yen tanggung jawabmu iku palsu Yen aku cinta tarik lagi beneran, mas pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. hatikan selamat doakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Kandolane ati jangan nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dodeno kandolane ati Tarik mas tekane nyulayani tukang mas jane aku tresno lilakno aku lunga ati ra kuat tanda rasa rasa teronta-ronta cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan tukang mas jane aku tresno mas lilakno aku lunga kahanan sing tak jalo amung kesabaran mugi Allah paring kesempatan Ada matiku ben aku ora mlayu dan tanggung jawabmu iku palsu. aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang Kita selalu berdoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Jembatan Semarang Mas Budi yang punya cinta. yang punya wira. Cek. Jangan salah aku
sudah diputar bersama Ragil juga Anjari Matus Bandung Bu juga tentunya Matus Bandung buat Mbak Ajeng sama Mas Adi nggih. Tentunya sekali lagi selamat berbahagia. Pokoknya semoga menjadi keluarga yang samawa dan cepat dikasih momongan putra putri yang soleh dan soleha. Amin. Monggo Bos Saiful yang punya kita menol asik. Bojoku mateng telung bulan bendino ngiler carene ngidam jalo apa kudu katurutan kowe nyidam apa kesempatan Iki ngono perbuatanmu mas awanku cilik kok gawe sampai Mbak ini Bos Saiful. Nah, yang duduk. Bos Budi. Monggo Bos. Mas Budi. Jengok sang ayu bojoku sing ayu dhewe dhewe kendang ngomong apa sing kok kepingini kendang tak turuti Sing tak pingini sing gampang-gampang mesti kudu keturutan Aku pengen pendal sing ana anjoke Aku pengen pendal sing dobel anjoke Aku pengen pendal Pentol Akeh emine kowe pengen pentol sing ana anjoke kowe pengen pentol sing dobel anjoke kowe pengen pentol sing akeh emine Doni Tajai sampai ku Mbak Anin ya ayo Bosin Bos Saiful ya Mas Adi Bos Budi Terima kasih Ayo pasukan joget bojoku mateng telung bulan bendino ngiler carene ngidam jalo apa kudu keturutan Terima kasih Bos Saiful kowe nyidam apa kesempatan Iki ngono perbuatanmu awakku cilik padha lemu Satu dina ku gawe mong turu Nek rati paringi sampeyan
nyidam pentol guys, spesial buat Mas Saiful matur sembah nuwun. Ini setelah nyidam pentol masih ada Moga Mami Dodo kita cepet lagi. tak gagas penting sesok tuku beras orang tak anggap penting anak bojo arep ojo muna-muni nunturi kaya kiyayi ditoke wae limang botol glosor dhewe. Kau mendem rusak awakku wes mari kanca-kanca pamiti sabar-sabar mendem tinggal lagi selamat tinggal kancaku lereng ndugal dongakno kuat mendem kuwe ora gagas penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep ojo mona-moni nuturi kaya kiyayi ditoke wae yen klenger lan glosor dhewe.
mendem lemu awakku. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur-syukur ditinggalake Selama tinggal kancaku lereno tugel dongakno kuat mendem kowe ora kumat. Dengan BM-nya Mr. Mendem berdua bersama kami somongan Donita Jaya Kamosari dibina dari Mas Agus Gedel dan dia sekali lagi matur sembah nuwun buat seluruh panitia yang bertugas Bapak RT, Pak RW juga buat ibu-ibu semuanya. Dan ini sekali lagi selamat berbahagia buat kedua mempelai, buat Mbak Aji sama Mas Adi. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Coba dikasih momongan putra-putri yang soleh dan soleha. Min juga tentunya berkeluarga besar dari Bapak Widodo adalah Ibu matur sembah nuwun. Bapak Yadio Sound System terima kasih. Juga tim video shooting production cerah foto Cijantung dulur-dulur keluarga besar streaming terima kasih. Akhir kata dari kami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun.